Terus derek kita mengeti kawandasa dinten Mbah Sawiyem wangsul ing asal mula jatinipun lan kita ugi badhe dahar lan ngunduk sesarengan. Mangan ngombe bareng niku mboten mung perkara mangan, mboten mung perkara ngombe. Miseni weteng ngilangi ngelih, ngilangi ngelak. Ning mangan ngombe bareng dahar lan ngunduk sareng menika pratandha utawi wujud paling cetha andum gesang. Turunipun Mbah Sawiyem, Mbah Sartono, andum daharan tegesipun andum sumbering gesang. Mas Hartoyo menika andum daharan tegese andum sumbering gesang kangge kita sedaya. Temah uripe padha lan sarene uripe padha sami dene mbiyantoni, sami dene mbelani. Wekdal sanes Mas Hartoyo Sakbrayat nampi gidum-duman daharan unjukan ngaten ateges ugi nampeni sumbering gesang temah saya dipun kiyataken bilih gesang kita menika sami ajinipun mila ugi sami dene mbiyantoni sami dene mbelani ing gesang menika. Nggih.